Bismillah. Wah, berat iki. Arep kirim dalane kayak ini piye iki? Wani ora ingin terjang iki. Piye aman iki? Masuk area perkampungan desa Kalibatur iki, guys. Pi aman. Go ade masuk rono ora semetu ya jan. Bar yo. Aman yo. Wes nang kono tak parani. Wow. Jalan pegunungan iki, guys. Bener-bener jalan ekstrim ini. Ini cara udang ini serasa ngalih ini. Wes. Sudah guys. Pekerjaan ini kirim tak piring karo ini. Udah TV ini. Wes ya, saya tak maju sih ini. Tak maju sih. Bismillahirrahmanirrahim. Jalanan begitu ekstrim, guys. Wah, ini untungnya mah bengi ora hujan iki. Ora hujan iki tenan iki. Remuk. Wah, ya Allah. Oke. Sedikit kayak dalan, guys. Wah. Kita nyandi parane iki, Go. Allahu Akbar. Kayak ini ki. Wah. Iki bekas longsor lagi dhuwur iki. Alhamdulillah, saya kira tak nemu jalan penak kira doan iki. Aduh ora iki kira-kira iki. Golek takonan nang ngarep kowe. Nah, cilik ora ngerti iki yo. Takon mbak esek kae. Takon mbak Il. Saya kurang aduh iki lur. Sun Mbak nggih, ki aduh. Oh niki to. Oh nggih nggih. Eh. Dalane cara udan angel iki. Akhirnya sampai juga, guys. Iki omahe kuning-kuning iki. Iki omae. Kene wis. Kuning ini apa sana nih? Iki asmu nyeri. Awas. Rak TV, iki omae. Bukan itu. Itu. Oh. Sing etan iki lho, Mbak. Dileng emper.
Iki lho mari bae. Oke. Piye jurone aman? Aman. Oh, enek duwike. Biasanya obeng-obeng keri kok. Pak kados mampir pom, napa nggih? Nggih salat, Pak. Oh, nggih, wae wis semerep bae ibuke kayak mlaku kayak aku ngono. Wes iki berarti. Pun Bu nggih. Niko sanyane wau. Nggih, pun monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Beres kabeh karek balike iki. Muga-muga aman. Wah, wah, wah. Ngepot-ngepot yang buri, bro. Karena iki. Bayangin ya, guys. Kayak hujan di sana nampun nih, guys. Mulah. Mulah, luar lagi. Wah, ini jangan nanti. Ini kurang tak. Kurang tak jalan kah, sok sing rada. Anu. Dalane sing rada jemek iki. Mergane ning sorwis witan. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Kira tok estet witik iki. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Alhamdulillah. Teh. Akhirnya mentas, bro. Wes. Kok simpan ruang anu suket. Mentas pisan. Jalannya sempit, toh. Wah. Tek-tek keadaannya ini. Wah, bro. Masalah bannya sampean. Ada kanan kiri yang ada bannya. Enggak. Tapi aman nih. Keadaannya aman nih. Warnanya apa, weh? Arepe piece of cure ya. Wes ya. Kabeh mungkur iki. Aman. Balik. Ngono ae. Ini yo. Udah selamat, boleh ya selamat lor. Eh, selamat.